Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tepangaken kula lan rencang-rencang saking kelompok Sunggal badhe dolanan tradisional yaiku engklek. Ayo kanca-kanca, lagi dimulai. Hei kanca-kanca, daripada menang, ayo dolanan tradisional. Ini kurang ini gampang banget. Ini kesenjangan ini enak. Terus kalau matanya banget ini, kalau masih ini, terus dolanan ini seru banget nih kok. Ini kira, enak. Nah, yuk tak dimulai. Ayo kita bareng-bareng deh. Ubi palayung gambreng. Itu sampai yang pertama. Ubi palayung gambreng. Dari sakti loro. Ubi palayung gambreng. Ubi palayung gambreng. Aku sedih apa? Kamu. Terus ini saya sama gambar. Ini aku anak gajo dulu main engklek ya pakai biji ya. Terus kita biji loh sampai ini. Selaku lompat-lompat. Tapi kan ono hikmah yo. Iya. Main itu Milo Jakarta. Milo sudah di Superman lah. Iso rek.
baru wis kok akurasi lebaran iki. Iku iso malah dadi kritis, sampe kalau Kok kowe yo ora iso futsal. ya sepurane ora iso. Berarti ra iso. Tas apa nek? Oh iya. Banget barang. Lah aku yo manfaate yo. Nek kesel ya. Apa tapi seru. Yo seru yo. Gayeng iki. Gayeng yo. Seneng lah. Lu seneng aku nek ngene iki. Wis suwun sampun Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.